Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridallahi ta'ala wa lihusulil maqsud wa ala niyati sholihah bil qabul ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi ajmain wa ila hadrati muallif hadzal kitab wa ila hadrati syekhina wa syuyukhi masyayikhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal husulil mahsud wal nafil ilmi wal tafil bala'i dunya wa min adzabil akhirah. Syaulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa qawluhu 'ala dawami. Wa qawluhu tawi pengendikane musannif ala dawami. Wa qawluhu tawi pengendikane Mbah musannif ala dawami rupane pengendikan ala dawami. Ai bila hatin. Tegese kelawan tanpa batas. Wala ing kitaen lan ora tanpa putus. Wala nihayatin lan ora nopote. Maksudnya sholawat ala dawami. Alhamdulillahi ala dawami. Hamdalah dawe lagi nazim. Hamdalah ala dawami. Muga-muga terus muji ngarsane Gusti Allah. Wa qauluhu tawi pengendikane nazim summa sholatuhu rupane pengendikan summa sholatuhu ila akhirih. Qala ngendikan sapa al-Imam Qusyairi, Imam Qusyairi rahimahullah, muga-muga melasi sapa Allah Gusti Allah. Fi tafsiri qoulihi ta'ala ing dalam nafsiri pengendikane Allah taala rupane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha satemene Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikat-malaikate Gusti Allah iku yusholluna padha maca selawat sapa malaikat sapa Allah wa malaikatahu ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Al ayah iki surah Al Ahzab. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Aroda ngersakake sapa subhanahu iku Allah subhanahu wa ta'ala ayakuna ing yen to ono li ummatin mungguhe umat kanggone umat inda rasuliha mangersane utusan-utusane ummah yadu khidmatin dadi tangane pertolongan yukafiu kang bales sapa Rasulullah ing ummah laiha ing atase selawat minasyafaati diijoli dibales minasyafaati dari syafaat biya dinikmatin kelawan tangane kenikmatan. Fa amara mukeri-kerinu merintah sapa Allahum ing wong-wong kang padha iman disolati kelan maca selawat alaihi ngatasé Kanjeng Nabi. Rumah kafaah nuli bales sapa subhanallah taala anhu saking sholawat mau ya. Ala lisani ing atase lisane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biha sebab sholawat mau asra marratin kelawan 10 hambalan atau 10 balasan. Jadi wong sing maca siapa yang membaca sholawat 1 dibalas dengan 10 kebaikan. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Wa fi hadzal ing dalem iki syaratun utawi isyarah ila anal abda maring ing satemene kawula likula yastagini ora semuge butuh banget ane ziyadati saking tambahan minallah saking Gusti Allah fi waqtin ing dalam wektu minal auqati nyatane saking pira-pira wektu idlarut bata Karenane ora ana derajat fauqa rutbatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sak ndure derajate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya tajalan teman-teman butuh ila ziyadati. Wala qadih tajawa qadih tajalan teman-teman butuh ila ziyadati shalawatillah. Saking tambahi rahmati Gusti Allah alaihi ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasulullah wae butuh rahmat adine Gusti Allah. Apa meneh ya? Apa meneh umat Rasulullah. Ane innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai wong sing padha iman, hai orang-orang yang beriman, shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa fi daliyatil busiri lan ing dalem daliyai Nazm daliyai Imam Busiri rahimahullah taala wa tazawwadit taqwa fa illam tastati fa mina sholati 'alan nabi Muhammadi shalla alaihi ilahu inna sholata man shalla alaihi dakhiratun lam tanfati batazawad lan podo amre sangu sira at-taqwa en taqwa pailam tastati mongko lamun ora kuwasa ya famina sholati mongko kelawan sholawat ing atase Kanjeng Nabi Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga paring rahmat azim alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu jadi investasi. Akhirah itu sebagai investasi. Lam tangfat yang tidak putus-putus. Jadi dawuh Imam Busiri ya, yang mengarang itu yang nazm syair burda. Wa tazawwadit taqwa fa illam tastati fa minas sholati ala nabi Muhammad. Takwa, tazawwadit taqwa. Ini ibarat orang di dunia itu ya ibarat akan bepergian, maka membutuhkan banyak bekal. Bekalnya yang paling baik adalah takwa. Kalau takwa tidak mampu, fa illam tastati fa minas sholati ala nabi. Kenapa? Karena sholat itu atau sholawat. Nah, sholawat itu menjadi dakhiratun, menjadi investasi lam tanfat yang tidak putus-putus terus ya. Ini nantinya akan menjadi syafaat kita. Wa qala Abu Lais As-Samarqandi wa qala dawuh sapa Abu Lais As-Samarqandi yaitu Syekh Abu Lais As-Samarqandi dalam kitabnya Tanbihul Ghafilin. Idza aratta an ta'rifa anna sholata 'alan nabi afdalu min sa'iril ibadati. Wa idza aratta nalikane ngarepake sira an ta'rifa ing to ngerteni anna sholata ing sak temene sholawat 'alan nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku afdalu luweh utama-utamane min sa'iril ibadati saking sekerine pira-pira ibadah ya fangdur maka perhatikan qaulahu ta'ala ing pengendikane Gusti Allah rupane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi al-ayat. Dalam ini menurut Abu Lais As-Samarqandi fa amara mongko merintah sapa Allah Gusti Allah maka Allah telah memerintahkan Ta'ala maulur Gusti Allah ibadah ing kaulane Gusti Allah bisa iril ibadati kelawan sekerine pira-pira ibadah. Wa shallalan maca sholawat alaihi ing atase Kanjeng Nabi binafsi kelawan zat dhewe Gusti Allah awalan ing dalam ambalan pertama. Sing pertama kali Allah sendiri yang baca sholawat.
Fa amara wa amara lan merintah sapa Allah malaikatahu al malaikata ing pira-pira malaikat. Disolati kelawan maca selawat alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Tuma amaron keri-keri merintah sapa Allah mukminina ing wong mukmin kabeh. Bi ayu sallu kelawan ing to maca selawat sapa wong mukmin alaihi ngatasi Nabi. Wong Gusti Allah wae, Allah sendiri yang memerintahkan, Allah sendiri yang pertama kali bersolawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadis Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma mauqufan, lawan mauquf, hadis mauquf. Manutawi sapane wong salam, wis maca selawat sapa wong ala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi marotan ing dalem saambalan wahidatan di saambalan, ya salam. Salam mongko nambahi rahmat sapa Allah Gusti Allah. Ya Allah itu maknai nambahi rahmat ya. Allah salawat Allah itu rahmat dari Allah. Kalau dari malaikat doa ya. Kalau untuk kita ya sebuah keselamatan, kesejahteraan. Salam maca selawat. Long paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé kanjeng Nabi wa malaikatuhu lan malaikat-malaikat Allah. Dia kelawan dia sebab salat mau bales sab'ina salatan kelawan 70 kesejahteraan atau keselamatan. Salawat satu dibalas dengan 70 kebaikan. Wahadalan iki hukume salawat. Wahada utawi iki hukume salawat. Arrofu kang utama utawa kang luhur. Idla majalah krana ora ana batese lil ijtihad maring kedua ijtihad fi ing dalam bahas tentang selawat iki hukum ing dalam ya hukum wal ahadisu tawi pira-pira hadis al waridatu kang kelaku fi fadli salat ing dalam keutamaane selawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kasiratun akeh banget jidan banget ya. Ufridat dan bisa-bisa ditaklifi kelawan ngarang kitab. Waman arada istifa'aha fa'alaihi bituhfatil akhyar. Waman lan sabane wong arada ngarepake yoman istifa'aha ing golek keterangan, golek keterangane selawat. Fa'alaihi mongko wajib ing atase man bituhfatil akhyari dianjuran kelawan kitab Tuhfatul Akhyar fi fadli sholati ala nabiyil muhtar sing aran Imam Abi Abdillah Muhammad Ar-Rasul ya. Ini ulama Maroko ya, rahimahullah taala. Wa qulu lan pangendikane Nadim ala imamir rusuli, rupane pangendikan ala imamir rusuli ila akhir. Ay afdolihim tegese utama-utamane rasul. Wa akramihim lan ya mulya-mulyane rasul wa asrafihim lan ya mulya-mulyane rasul. Wa hadza utawi iki ku amrun perkara maktuun kang mesti ya maktuun kang dikerjakake bi kelawan hadza. Nabiyuna asrafu bil itlaqi min kulli makhluqin alal itlaqi ya nabiyuna nabi kita Muhammad iku asrafu mulya-mulyane makhluk bil itlaqi kelawan mesti Nabi Muhammad itu mulia-mulianya makhluk ya pasti min kulli makhluqin saking saben-saben makhluk alal itlaqi ngatas mutlak di kemuliaane Kanjeng Nabi ala sairil makhluqat mutlaqon mutlak itu tidak bisa diganggu gugat ya wan kodalan bundeli utawa ya mensepakati awal ijma' anal Mustafa ing sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al Mustafa iku afdalul khalqillah utamane makhluk Gusti Allah wal khulfu utawi perbedaan dalam masalah ini iku intafa menjadi hilang karena udah ijma'nya sahabat ya ijma'nya sahabat itu ijma'nya ulama ya. Kalau sudah ijma' itu sudah
sudah mutlak ya, mutlak bahwa Nabi itu afdalu khalqin ya, bil itlaqi. Wa man taha lan orang nemen-nemen ya apa al kasyafu mertelake fit takwir ing dalem bedah masalah selawat iku. Khilafa ijma'i kelawan nulayani ijma' gawe tanwir kang duweni dituduh. Wa fi hadisana ing dalam suci hadis ana akramul awwalin wal akhirin ala rabbi wala faqra. Ana ya ingsun Kanjeng Nabi ku akramul awwalina mulia-muliane wong kang dhisik-dhisik wal akhirin lan wong kang keri-keri. Ala rabbi mungguhe Gusti Allah, mungguhe pangeran ingsun. Wala fakhrolan ora ana aku malungku. Wa ana utawi ya ingsun iku sayyidu walati Adam. Dadi ketuane, kepalane anak Adam. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat wala fakhrolan ora ana aku malungku. Wa ana utawi ingsun iku awaluman kawitane wong. Tanasaku bedah anhu saking man apa al-ardu bumi. Ya, aku pertama kali ketika nanti bumi telah terbuka, yaitu ketika dibangkitkan dari kubur itu aku yang pertama, kata Rasulullah. Wa awwalu syafi'in lan kawitane wong kang nyafaati. Wa awwalu musyafa'in lan wong kang den tampa, awale wong kang den tampa syafaat. Riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad terus Imam Tirmidzi juga meriwayatkan. Wa rusulu utawi rasul iku bidomir ra'i kelawan nganggo didomah ra'i rusul ya. Wa domis sini lan didomah sini wa iskani halan ya lan den sukun sini. Ku jamu rasulin iku jamae lafaz rasulin. Wa huwa utawi rusul iku man wong. Asala wis ngutus wa iman sapa Allah Gusti Allah taala fi ila khalqi maring makhluk Gusti Allah. Dan rasul iku Gusti Allah ngutus maring makhluk. Diutus nggo rahmat. Wal abna utawi abna iku bi fathil hamzati kelawan den fathah hamzah. Jam'u nabain iku jamae lafaz nabain. Gimana khobar kenawan nganggo makna wawe khobar bahwa ala khasfi mudhofin bahwa utawi lafat ala abna iku dibuang mudhof ai wa ala imami dil abna ilan tegese ing atase imame wong kang ame awe khobar hum iku al anbiya ya para nabi alaihi wassalatu wassalam nabi imame para nabi. Wal kalam utai pembahasan ala hakikatin nabi wa rasul, hakikatnya nabi dan rasul, wama dan apa-apa apapun ya ta'alaku yang berkaitan ya dengan masalah nabi dan rasul itu syahirun sangat populer. Orang utuli mengkora dadi dawa kanggo ingsun bi kelawan bahas omongan. Wa bi hadis Abi Dzar lan ing dalam hadis Abi Dzar radhiyallahu anhu atawil kang dawa hadis itu lagi dipotong. Kola kuntu matur sapa ingsun Abu Dzar matur karo Kanjeng Nabi ya Rasulullah duh Rasulullah kamil anbiya kami kupiro al anbiya utawa piro nabi kupiro ya Rasulullah. Nabi itu ada berapa? Kola mi'atu alfin ku 100.000 wa arba'atun lan papat wa isrun lan 20 alfan apane ewu. Jadi nabi jumlahe dawuh Kanjeng Nabi itu jumlahnya 124.000. Pakutu mongko ngucap sapa ingsun Abu Dzar terus matur meneh ya Rasulullah do Rasulullah fakam mongko iki piro arusul tawi rusul dalika saking mengkono-mengkono nabi nek nabine piro nek rasul wae piro mong 144.000. Kala jawab sapa Rasulullah salah sumiatin yaitu 300 wa salah sa'asarolan 13 jadi 313 zaman kelawan kumpulan nih gofiron lan akeh tegese kumpulan akeh iku kumpulane wae 313 kutu ngucap sapa ingsun Abu Dzar
Ma jamun ghafirun. Apa yang dimaksud dengan jamun ghafirun? Qala dawuh Rasulullah kasirun thayyibun, yaitu kumpulan yang banyak dan kumpulan orang-orang baik. Kultu ngucap sapa ingsun Abu Dzar, man iku sapa kana tinemu awaluhum utawi kawitane Rasul mau qala Adamu alaihi salam, yaiku Nabi Adam alaihi salam. Kultu matur sapa ingsun, ya Rasulullah, du Rasulullah, anabiyun mursalun, ana ta nabi iku mursalun den utus. Qala na'am. Ya, khalaqa Allahu biadi. Khalaqa nitahake sapa Allah Gusti Allah biadi kelawan kekuasaane Gusti Allah. Wa nafakhala nyebul fi ing dalam nabi ya min ruhi saking ruhi Gusti Allah. Wa sawalan nyempurnakake sapa Allah ing nabi kibaran ing dalam sadurunge. Sumaqala nulimat dawuh sapa Rasulullah ya Abadzar, ya Abdzar. Arbaatun utawi kang papat iku Siryani Yuna, yaiku bangsa Suryani. Yang 4 itu nabi dan rasul, yang 4 itu dari golongan mana? Suryani. Yaitu Adamu Nabi Adam, Wasi Sunan Nabi Sis, wa Khanu Khulan Nabi Nuh, wa huwa utawi Khanu iku Idrisun Nabi Idris. Bahwa utawi Nabi Idris iku awaluman kawitane wong khoto kang nulis sapa man bil qalami kelawan pulpen. Jadi dari Suryani itu 4 ya. Satu Nabi Adam, Sis, terus Nabi Idris, terus Nabi Idris ya. Adam, Sis, Khano, terus Idris, wa Nuhun lan Nabi Nuh. Jadi 4 dari Suryani ya. Dari Suryani. Nah, Nabi Idris ini awaluman khotta bil qalam. Orang yang pertama kali menulis dengan pulpen. Wa arbaatun utawi 4. Minal Arabi iku sangka golongan Arab. Hudun yaitu Nabi, rupane Nabi Hud, wa Syu'aib lan Nabi Syu'aib, wa Shalih lan Nabi Shalih, wa Nabi kan Nabi Sira ya Abadzar ya Abdzar. Jadi sangka wong Arab jumlah ya 4. Siji Hud, nomor 2 Syu'aib, yang kedua yang ketiga Nabi Shalih, yang keempat yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abadzar, Anbiya Bani Israil, utawi pira-pira nabine Bani Israil. Iku Musa ya Nabi Musa. Wa akhiruhum, utawi akhire nabine Bani Israil iku Isa Nabi Isa. Wa awwalur rusuli, utawi kawitane kang den utus iku Adam Nabi Adam. Wa akhiruhum, utawi akhire para nabi rasul iku Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kabeh iku utusane Gusti Allah. Jadi mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, ya khatimul anbiya wa imamil mursalin. Iku Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangka Suryani 4, sangka Arab 4. Terus bilang-bilang sama Bani Israel, kawitan dari Bani Israel yang pertama kali Nabiullah Musa alaihissalam, akhirnya Nabiullah Isa ya Al-Masih ya, saat diangkat nanti turun lagi ya ke akhir zaman nanti. Wa qauluhu Muhammadun, utawi pengendikane Kiai Nabi Muhammadun, rupane pengendikan Muhammad wa utawi Muhammadun iku haru asma'i sallallahu alaihi wasallam, iku populernya atau kuncoro-kuncorone pira-pira jenenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idlahu krana iku keduwe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asmaun utawi pira-pira jeneng. Jadi Kanjeng Nabi duwe jeneng sing akeh banget. Rasulullah itu mempunyai nama yang banyak sekali. Anha kang memegakake ing asma sawa ba'duhum, sebagian ulama ila arba'a
mi'atin saking patang atus. Wis sampai apa? 400. Jadi Nabiullah Muhammad itu jenenge sampai piro 400. Jadi diapal piro ya. Yang kamu hafal berapa? Hah? Nabiullah, ada Al-Mustafa ya. Ada Nabiur Rahmah, Nabiu Syafa'ah ya. Terus ada lagi Al-Murtadha lagi, banyak banget ya. Ini yang kita yang tahu ya cuma ya enggak banyak ya. Tapi yang ya, ada yang menceritakan meriwayatkan sampai berapa 40. Wanakolan wis nukil sapa Abu Bakar, ya Abu Bakar bin Arabi, itu Abu Bakar Ibnul Arabi. An ba'dim sange sebagian ulama. Innalillahi ta'ala alfa ismin. Innalillahi satemene iku kedue Allah. Ta'ala maulur sapa Gusti Allah. Alfa ismin utawi 1000 jeneng. Gusti Allah duwe 1000 jeneng. Walin nabi lan iku kedue Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al fi'lil mudha'afi wa huwa utawi lafaz Muhammad niku alamun isim alam mangkulun kang den ucapake min rasmi maf'ulin saking tulisan bentuk maf'ul, saking bentuk maf'ul maf'ulul fi'li maf'ul fi'il al mudha'afi kang al mudha'afi kang mudha'af ya. Wa maknahu ta'i maknane iku man kasurat mahamidu fayuh madu wazannya apa Muhammad dari hammada yuhammidu fa'ala yufa'ilu ya. Terus wadaka Muhammad wadaka wa huwa Muhammadun wadaka Muhammadun di hammada. Wa huwa utawi lafaz Muhammad iku ablahu min mahmudin iku luwih banget min mahmudin saking lafaz mahmud. Di anahu krono satemene lafaz mahmud iku minas sulasi sangka bina sulasi ya. Nek lafaz mahmud disangka bina sulasi. Sulasi itu jumlah hurufnya 3. Tapi nek apa Muhammad dari sulasi masih rubai dari fa'ala yufa'ilu sorofnya. Sumia dan arani bidzalika kelawan mengkon Muhammad iku yutobiko ismuhu krana nyocokine jenenge Kanjeng Nabi sifat ing sifate Kanjeng Nabi ya pantes dipuji ya. Rasulullah itu pantes dipuji, diarani Muhammad ya pantes dipuji ya. Li anna dzatahu krana sak temene dzati utawa dirinya Rasulullah iku mahmudatun itu terpuji ala alsinatil awalimi ing atase pira-pira lesane wong alam kabeh mingkulil wujuh saking saben-saben arah hakikatan ing dalam hakikate wa ausofan lan sifate wa khalqan lan bentuke wa khuluqan lan akhlake wa amalan lan amale utawa kelakuane utawa tingkah lampahe wa akhwalan yang ya tegese lakune wa uluman lan ilmune wa ahkaman lan oleh ngukumi. Rasulullah iku mahmudun fil ardi wa fis sama. Mahmudun den puji fil ardi ing dalam bumi wa fis sama lan ing dalam langit wa fid dunya wal akhirah. Ning langit ya dipuji, ning bumi dipuji ya, di dunia dipuji ila yaumil kiamah ya fid dunya ing dalam dunya bima kawan opo sebab opo nafa akan manfaati bi kelawan Rasulullah minal ilmi saka ilmu wal hikmati lan hikmah wa fil akhirati lan ing dalam akhirate bisa faati sebab nyafaatine. Rasulullah iku ning dunya nggo ilmu, membawa ilmu dan hikmah. Rasulullah cerdas ya. Cerdas. Oke, makanya mukjizatnya aja berupa ilmu ya. Mukjizat Rasulullah berupa ilmu, beda dengan nabi-nabi yang lain ya. Yang mukjizatnya ya seketika itu habis, seperti Nabiullah Musa dengan tongkat dan Nabi Muhammad dengan Al-Qur'an
yang terus dipelajari. Dan ini Al-Quran ini ya batasannya sampai ila yaumil kiamat, sampai hari kiamat, kecuali orang-orang sudah berpaling dengan Al-Quran. Waqat kilalan teman-teman dan ngendikaaken jadihi kedue kakek jadihi kepada kakeknya Rasulullah Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib, lima samaita ibnaka Muhammadan walam yakun min asma'i abnaika wala ajdadika. Lima samaita, sebab apa engkau menamainya ibnaka pada cucumu Muhammadan. Ibnun bermakna cucu ya. Muhammadan ing makna ing nama Muhammadan pada nama Muhammad. Walam yakun min asma'in, dan tidak ada dari beberapa nama abaika dari bapak-bapakmu wala ajdadika lah ya. Ya nenek-nenek ya. Dari bapak-bapak kakek yang munggah enggak ada yang diberi nama Muhammad. Kenapa? Faqala mongko nuli jawab sapa Abdul Muthalib, rajautu ayyuhmada bis samai wal ardi. Najautu nejo sapa ingsun, aku berharap ayyuhmada supaya supaya den puji, supaya terpuji, supaya dipuji bis samai baik di langit wal ardi dan di bumi. Fahak koko mongko nyatakake utawa ngabulake sapa Allah Gusti Allah rajahu ing pengarep-ngarepe siapa? Abdul Muthalib ya. Ini pengaruhi Abdul Muthalib. Jadi kenapa kamu menamai cucumu dengan nama Muhammad? Karena supaya dipuji baik di langit maupun di bumi. Ini terus doanya atau harapannya Abdul Muthalib diijabahi. Wa qauluhu wal ali, utawi pengendikane Kyai Nazim wal ali rupane wal ali iku alur rajuli. Ahluhu tegese ya keluargane rajul, wa asiratuhu lan kerabate rajul. Wa alun nabi utawi keluargane Nabi alaihi salatu wasalam iku man wong tahrumu kang haram alaihi ing atase man apa as-shadaqatu sedekah utawa zakat. Jadi keluargane Kanjeng Nabi iku haram nampa zakat ya, baik dari Bani Hasan maupun Husain. Haram, tidak boleh menerima apa? Zakat. Karena zakat itu uang kotor. Ya, uang kotor itu zakat. Ya, zakat itu sebagai pembersih daripada harta benda. Ya. Anak cucunya Rasulullah itu haram menerima zakat, tapi sedekah boleh. Ya, maka dianjurkan ya sedekah kepada Alu Muhammad, baik dari Hasan maupun Husain. Waktar lan milih sapa al-imam Imam Malik wa wairulan liyane Imam Malik. Para jakalan milih, para jalan mentarjih ing pendapat sapa Nawawi Imam Nawawi fi Sarhi Muslimin ing dalem sarai kitab Sahih Muslim. Ana alahu ing sak temene keluargane Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Iku atba'uhu iku wong sing anut Kanjeng Nabi. Yang dimaksud dengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Siapa itu? Wahum utawi ya. Siapa itu? Ummatul ijabati, yaitu umat yang mengikuti Rasulullah. Wa hadza utawi iki wa yuhadza iku Allah iku kang tumeka bimaqami doa kelawan kedudukane doa. Maksudnya apa? Maksud ketika kita mengucapkan sholawat, nah ini hal ini seluruh orang yang mengikuti Rasulullah. Ya. Ini saya suka banget dengan pendapat ini, termasuk pendapatnya Imam Syafi'i juga dalam kitab Risalah. Jadi kalau baca sholawat ya cukup, kalau pengen ringkas cukup Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali. Nah, kita termasuk insyaallah, karena mengikuti dengan sekuat tenaga, yuk kadang lalai juga mengikuti
jejak lampahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Al-Qadhi Husain yaiku Imam Qadhi Husain. Bayuka itu lan ngoyiti Bayuka itu lan ngoyiti bil atqiyai kelawan wong kang wedi wedi ing Gusti Allah. Wa yuwafiqu lan nyocoki hu ing pendapat apa qaulu ta'ala yaiku firman-Nya Allah taala in awliya'uhu illa muttaqun. In awliya'uhu ora ana utawi pira-pira waline Gusti Allah utawa kasih Gusti Allah illal muttaqun kejaba wong kang padha takwa. Iki surat Al-Anfal. Wa qauluhu ta'i pengendikane Kiai Nazim wal abnai rupane wal abnai iku jamu ibnin yaiku jamae lafat ibnin wa huwa utawi lafat abna iku min atfil khos sangka atop kang khos al awam mengatasi atop kang umum di anak dan krono sak temene abna iku dakhiluna anak-anak putra-putrane Kanjeng Nabi ku dakhiluna mancing fi umumi qauli wal al termasuk iki wa hafadatun keturunane ila min kibali Fatimah ta kejaba sangka arae Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha. Walaisa fi banatihi man aqaba ilal batulu tobat wa aba. Walaisa lan ora ono fi banatihi iku ing dalem pira-pira putrane Rasulullah ya man sapa wong bani abin innalikuli bani abin satemene iku kedue saben-saben anak abin utawi innalikuli bani abin iku satemene kedue saben-saben anak utawi bapak. Jadi kabeh anak mesti duwe bapak. Asobatun utawi asobah utawa bapak asobah bapak asal ya. Yang tamuna kang berhubungan ilaiha maring asobah illa waladu Fatimah kejaba putrane Sayyidah Fatimah. Pana mengko utawi ing Kanjeng Nabi kuwalihum waline putrane Fatimah wa asobatuhum lan yo waline tegese wahum utawi waladu Fatimah iku itrati keturunan ingsun Rasulullah kuliku kang den cipta mintini saking mani ingsun. Wailun lil mukadzibina bi fadlihim. Wailun celaka sangat celaka lil mukadzibina bagi orang-orang yang berdusta atau mendustakan li fadlihim pada keutamaan waladu Fatimah. Man utawi sopane wong akhaba kang seneng hum ing waladu Fatimah ya akhaba mongko nyenengi hu ing man sapa Allah taala sapa sing seneng keturunane Rasulullah dadi senengi karo Gusti Allah. Tapi sebaliknya ya, orang yang ingkar pada keutamaan keturunan Rasulullah ini dia sangat celaka. Wa man utawi sapane wong Abu Godo kang bendu hum ing man. Abu Godo mongko hum ing man iku waladu Fatimah. Ya Abu Godo mongko bendani hu ing man sapa Allah taala. Dadi wong sing gak seneng karo orang yang tidak suka ya, membenci. Waman yang Abu Godo dimana yang membenci. Siapa yang membenci keturunan Rasulullah maka ya dia dibenci oleh Allah. Walladzi nafsi biyadi, walladzi lan demi zat nafsi kang tawi awak ingsun iku biyadi kelawan kekuasaane. Alladzi la begitu ora den bendoni
ahlal baiti ing ahli bait sapa hadun wong suci ila kabah kajaba njongkrokake hu ing man sapa Allah Gusti Allah finare ing dalam neraka. Dadi wong ya orang yang membenci keturunan Rasulullah dia yang pantas dia di neraka. Bagaimana mungkin? Karena Rasulullah itu dia kekasih Allah. Kenapa membenci ya? Wafi lan iku dalam hadis an Umar saking sahabat Umar radhiyallahu anhu marfu'an. Kullu sababin utawi saben-saben sebab wanasabin lan nasab iku yang kau diuputus yaumul kiamat ing dalam dina kiamat ma khola ing dalam sakliyane ing dalam pengecualiane sababi ing sebab ingsun wanasabi lan sebab lan nasab ingsun wa kulaman lan ing saben wa kula baniyin lan ing saben-saben anak ungsa wedok asobatuhum kang utawi asobai abna iku li abihim kedue bapake makhola walada Fatimah kecuali ya putranya putra-putranya Fatimah fa ini mongko tawi ingsun Rasulullah iku ana ya ingsun iku abuhum bapake waladu Fatimah wa asobatuhum lan iku bapake putrane Fatimah. Semakola nuli keri-keri dawuh sapa Nadim ke Nadim Rahimahullah taala. Wa ba'da hamdi faha ka sohin. Mandumatan tufidu fin nikahi wa ba'da lan ing dalem sakwise bismillah alhamdulillah wa ba'da hamdi lan ing dalem sakwise muji ingsun bahaka ai khudha bahaka mongko ngalapo sira sohin sahabat ingsun ya duh kanca ingsun mangdumatan ing nandoman tufidu kang maedaya apa mangdumah finikah ing dalam babagan nikah ya sakwise iki akeh mulai pembahasan ya wa ba'du wa qawlu wa ba'du qala jama'atun min ahli ilmi qala berpendapat sapa jama'atun siapa jama'atun kelompok min ahli ilmi dari ahli ilmi hiya utawi ahli ilmi hiya utawi kata wa ba'du iku faslul khitab iku diarani faslul khitab alladzi kang utihi dan paringi ing alladzi sapa Daud Nabi Daud alaihi salam. Jadi fasul khitab wa ba'du ya. Biasanya khutbah wa ba'du. Ya, ini pertama kali siapa yang dianugerahi fasul khitab itu siapa Nabiullah Daud alaihi salam. Waktu li falan den sulayaake fi awaliman ing dalam kawitane wong takalama kang ngucap yoman dia kelawan wabadu langkah kata wabadu wal asyhar utawi kang populer kang kuncoro ana sak temene awaluman sing ngucap takalama biha Daud alaihi salam yaiku Nabiullah Daud alaihi salam makana sallallahu alaihi wasallam makana lan tinemu sapa sallallahu alaihi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yastamilu mempergunakan pada kalimat tersebut kalimat wabadu fi khutbah ing dalam khutbah Kanjeng Nabi wa wirialan saliyane khutbah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi sering menggunakan ba'du. Wa ya utawi wa ba'du iku kalimatun kalimat. Yuk kang den paringi biya kelawan kalimat lil intiqali krana mindah min uslubin saking pembahasan ila akhir maring pembahasan kang liya watakun lan ana ma'amah watakun lan ana apa wa ba'du ma'amah sertane kata amma wabi dunia lan
lan kelawan saliyane lafat ama. Kama kaya perkara guna ing dalem kene panggonan. Ai bapak dama tegese sakwise apa-apa takut dama kamu dhisik apa minal basmalati nyatane saka bismillah walhamdulillah lan hamdalah wa sholatilan sholat ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahaka sokhin ai fakhud tegese ngalapo sira ya sahibi ya sahibi leso sokhin asline sahibi apa iso jenenge iki apa namanya apa ini sokhin aslinya sahibi ini kalau dalam rupiah namanya munada tarhim ya. Munada tarhim itu membuang huruf akhir ya, kayak seperti ya Aisyah itu jadi ya Aisyah ya Aisyah tuh ya Aisyah jadinya jadi ya Aisyah ya yang akhir huruf akhir dibuang namanya munada tarhim itu untuk ditakhfif untuk mempermudah pengucapan seperti dalam contoh alfiah itu ya su'a yang dimaksudkan ya su'a itu yang dimaksudkan jadi dunya dibuang namanya munada tarhim. Fasoha mongko tawi lafaz soha iku munada iki ana keterangan. Munada murokhamun ya munada murokham atau munada tarhim. Ala isqati harfi nida ing atase buang huruf nida wa qauluhu mandumatan tegese urjuzatan ya termasuk bahasa rojas. Tufitu awe faida fi nikah ing dalam babakan nikah. Ai fi huquqi zaujaini. Ing dalam hak-hake ya bojo loro anang wedok pamalan apa-apa ya tak lakukan berhubungan bidzalika kelawan mengkono-mengkono hae bojo ya hae bojo min adabi dukhuli nyatane saka tata kramane dukhul jima ya tata kramane jima wal wali matulan walima wal wati ya wal walimati wal wat'i lan wati jima wa kaifiyatihi lan cara-carane jima wa ghairi dzalika saliyane pokoke sing berkaitan dengan nikah ya. Memang kitab ini baru membahas tentang khotibahnya lama banget ya. Faedahnya nikah dan hak-haknya suami istri dan apa yang berhubungan termasuk tentang adabnya nikah, bagaimana itu walimah, bagaimana cara bersetubuh yang menurut syar'i, yang diperbolehkan syar'i, dan bagaimana gayanya bobi terserah. Nah, ini tuma innan nikah kata belum nadum ya. Tuma inna nikah, nul keri-keri saat temen nikah, ikut tak tarihi, anyar teko apa nikah. Anyar teko ing nikah tak tarihi anyar teko ing nikah apalah kamu pira-pira hukum al khamsatu kang 5 jadi hukum nikah iku akeh menawa 5 beda-beda ya beda-beda hukumnya nikah beda-beda enggak harus sunah wajib ya tergantung namanya ya al hukmu taduru ala lati jadi hukum itu tergantung keadaannya enggak bisa kita mengatakan kamu wajib ya terus semua orang harus wajib nggak bisa. Nah ini karena zaman era digital ini sering jadi miskomunikasi tentang hukum ini kadang ketika ada seseorang bertanya untuk dirinya kemudian dipublikasikan menjadi masalah karena beda keadaan dengan orang lain. Ya kuno ono apa nikah iku wajiban wajib wadzalika utai mengkono wajib iku fi hakiman ing dalam haki wong qadaro kang kuwasa alaihi ngatasi man alaihi ngatasi nikah qadaro kang kuwasa ya man alaihi ngatasi nikah wa khofalan wa disapa man asina ing perbuatan zina ditarki kelawan ninggal nikah wajib bagi seseorang yang mampu untuk menikah dan dia takut
terjerumus dalam perzinahan, ini wajib ya nikah. Tapi wayakunu mandzuban dan hukumnya menjadi sunnah, wadzalika fi hakiman. Wadzalika utahe mengkono-mengkono mandzuba, hukum sing sunnah fi hakiman ing dalam hake wong raja kang arep-arep yo man annasla ing turunan. Walam yakhaf lan ora wedi yo man azina ing zina bitarbi kelawan ninggal nikah. Rawiba hale seneng fi ing dalam nikah amlau ta ora, rek seneng arek ora. Walau qata'a lan lamun mutus yo man hu ing nikah. An ibadatin saking suci ibadah wa riwasibatin kang ora wajib. Walau qata'ahu lan senajan mutus ya wa ing man an ibadatin saking ibadah wa riwasibin kang ora wajib. Hukumnya sunnah kanggo bagi seseorang apa yang mengharapkan keturunan. Walam yakhaf dan dia tidak takut, dia tidak termasuk orang yang tahu perempuan cantik ora bingung dewe enggak ya. Baik dia itu senang dengan pernikahan atau tidak ya. Tapi walau qata'ahu an ibadatin ghairi wasibatin ya. Meskipun ketika dalam planningnya ketika dia akan nikah ini memutus ibadah-ibadah yang hukumnya sunnah ya. Wa yakunu makruhan dan menjadi makruh, wa yakunan ana apa nikah iku makruhan den makruhake. Wadzalika tawi mengkono-mengkono makruhan fi hakiman pada haknya seseorang. La rohbata kang ora no seneng maujud lau ketuiman ing dalam nikah ya, wala yarjulan ora arep-arep naslan ing keturunan. Wayak ta'u lan mutus ing man an ibadatin saking ibadah ghairi wajibin kang ora wajib. Ini makruh bagi seseorang ya, seseorang yang tidak mempunyai planning untuk nikah dan tidak berharap keturunan. Wis mbok wae nikah sing penting. Ya seneng yo enggak ya pokoke nikah tok. Ya nek dijodohke yo gelem ora ya wis nek enggak mau berusaha. Ya. Wa yakunu mubahan menjadi mubah, yakunan ana apa nikah iku mubahan mubah. Zalika ta mungkon hukum mubah fil hakiman ing dalem hake wong. Lam yakhaf kang ora wedi yo man zina ing perbuatan zina. Walam yarjulan ora arep-arep man naslan ing keturunan. Walam yakto lan ora mutus hu ing man. Walam yakto lan ora mutus apa nikah hu ing man an ibadatin saking ibadah bae wajibatin kang ora wajib. Bayakunan ana apa nikah iku muharraman dadi haram, nikah dadi haram. Badzalika utahe mengkon-mengkono haram itu fi hakiman ing dalam hakim wong. Yang duru kang miloroni utawa mandoroti bil mar'ati sebab anane wong wedok bi adami watin kelawan ora anane kekuatan kanggo jima au nafaqatin utawa ora iso dienggo nafaqah au kasbi maharramin utawa melakukan pekerjaan yang haramkan. Walau li rohibin meskipun bagi orang yang suka pada nikah, walam yasha yang tidak takut anatan pada perbuatan zina, jadi haram karena dia mempunyai planning nikah untuk apa istilahnya mau berbuat jahat pada perempuan ya. Baik dengan dia tidak mampu untuk jima itu haram juga karena menyakiti perempuan ya. Wong lanang atau seseorang laki-laki yang tidak mampu jima terus nikah ini menyakiti perempuan karena rada apa-apake ya, rada apa-apake ya, ini dan juga tidak mau memberi nafkah kecuali tidak mampu ya, ketidakmampuan bukan dari planning sebelumnya ya. Walau lirogibin meskipun dia itu senang pada pernikahan ya, tapi dia tidak mampu memberi nafkah baik nafkah lahir maupun nafkah
batin wa hadza taksim wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.